Berei. Gepi. Wangan tau. Satas kami. Sureng rono, sureng mati. Gatas bunti, rakyat nabati. Gusti mati. Aku pengen mengerti Gepi kang juanan yang tak pelatas kini. Apa no pawongan kang Jupriani. Lumuh kuono yang tapan kini. Menawi kelopas pada akan. Wontering tapel wates menika wonten salah sawijining pawongan ingkang Yubriyani. Mbok menawi to. Sawanci-wanci mangke wonten pawongan ingkang sanes pawongan dipun paduka kula kaliyan para kanca menika badhe ngguk perang. Ya Agus, aja nganti gawe kunjinane Prabu Aji Barang yo. Kau ini, Wangi Prabu Arif Moji. Lajeng sinten engkang sampun kumawani merjaya sampati. Sing merjaya nulaliyo satriyana yang mesti ngayor ukuru panenggai pandu. Wilatawas Pangeru Min. Kewis oleh Sipate. Oleh Rono. Menawi to Prabu Aji Barang menika sampun mangertosi sinten ingkang sampun merjaya. Lajeng kenging napa Prabu Aji Barang menika mboten merjaya pribadi? Lho. Kowe piye? Jancane mudeng apa ora? Liripun kados pundi? Rumoro kabeh. Lha nggih. Pripun? Sirokam mehurailing sopo perkudoro panenggak Pandhawa mehurailing ono perang gede kang sinebut Ratayudha rangin para Pandhawa kang cacah limo kalawan Kurawa kang cacah satus dimenangke Nuraliyo Pandhawa sing dadi panenggake sopo nyoto yento satrio kang duweni sekti mondro kuno pilih tanding yento musuh kelawan Prabu Aji Barang waktu aku menus melangopo yo Prabu Aji Barang iso nandingi kredaning Warkudara. Nunggu ikan tadi kodeng imangat ya wak. Mula waktu dino iki ojo kawe kuciwoni sinuwun Prabu Aji Barang jodho muntang sedih mengistakan jodho yayati jodho yayati jodho yayati Jeneng sira kabeh ora perlu mangerteni. Lho.
kini kalepu pawangonku mulo balio. Aku ora bakal bali. Aku bakal mawat papan kene. Tak jalo sepisan maneh jeneng sira sumingkir ning papan kene. Mriko wangkal to e. Wangkemane mbek. Ayu nek kon balio. Wah, rugi. Menawi menika radin jarak sekedhik. Wah, itu kan. Ngene ya Sri Tanjung ya. Bakal bisa lumaku ning tak jaluk lereno sawetara ora sah kemrung sung. Ora sudi. Gitu. Ora bakal ya, ora bakal kekurangan ana ning kene. Tak pelak wis cemepak to. Sampun iso goleren papan panggonan wonten iso. Rapet. Ora sekaten gunem. Sepisan meneh sumingkir saka papan kene. Yen to ora sumingkir, prajurit wanita mati ngono jeneng sira ngundang aku
kulo minta aksomo. Kulo pun Prabu Parikesit noto wonten ngestina kulo menika tasih. Tasih terahipun kadang para pendo. Dados paduka Prabu Parikesit. Sang retnaning bawono eh prajurit setan kabeh piye karmu yen to paprangan karo bawongan yo nonton dhisik kudu mangerteni dhisik wis apa aja aton bras wae oh iki aku iki mangsik lho eh kowe kae menika sore rono menika sore rono sore menika aku mulak wis cocok kowe mesti menika sore rono neo neo tak rungokno yen to tumandang kudu ngerti nganti sak ngerti-ngertine dhisik lo sampun mangertosi lo ngerti apa menika mosak sing kandha sapa kowe kan jejake lho kasunyatane kuwi bibekku ngerti rae trolo sembuhan. Hei, gua seluman.
mangke riyin bar sabar iye sare nggih menika perkawis sing gantos lesi iye kula ngantos kedlarang-dlarang nganti tekan papan mriki awit menapa Prabu Aji Barang kasektene madya kula timono timono lani ora ana sing ngandingi matane mentolo mentolo apa meneng ngantos panutya wah Aji Barang Aji koyo Aji Barang menika matane mentolo wedhus kowe ya rada sempel ngetok wah nggih kuasi penggilani nah wah patene Aji Barang wah menika plan malih nggak ada senopati akul-akul wah oh. Cacahe piro 5500 wah 5500 ning sing teko mung 5 enten Sasi Kirana Danur Wendo 9-9 10-10 11-11 wah mata apa? Apa? Kula nuli paduka sare langkung mriki. Paduka mboten sisan pas melang. Wah. Pasaken dumateng kula sinungku. Kula menika lumampah sampun kinantenan. Aji saha pusaka sinungku. Walah talah. Sampun kinantenan pusaka lan aji. Lajeng wujudipun menapa? Ingkang angka sepisan menika awujud cupu. Ingkang isinipun tirta panguripan. Dayanipun saged gesangaken tiyang ingkang pralaya saderengipun. Gilani. Nggih, lajeng tenang. Ingkang kaping kalih menika inggih aji. Ingkang aran aji pengasih. Aji Prasna. Dayanipun inggih. Saged to milut. Raos temah saged kapilut. Lulut lajeng nun. Manut dhateng arsa. Sareng ning arsa kula mekaten sinuwun. Wah iki sing aji pengasihan iki genah kuwi ngeri tenan iki ngeri. Kula nyuwun ditambahke bles. Kowe nyango jurang melu langsung ampun ditamake menika sebab menika mboten wonten menapa marapanipun apa pantes pundi menapa saged tindak wonten ngestina ing sak menika nanging sajakipun Prabu Aji Barang menika menawi to mangertosi kasekten paduka tasih kirang. Kirang sinuwun. Lajeng kedah kados pundi? Menika kula kalian paduka iki kedah tumuju wonten ing grojokan sep. Kang kula wisata rawet ing grojokan sep. Wonten ing mriku wonten sawijining Brahmana kang boten sanes taksih katang taksih eyang inggih menika yang Baladewa ingkang peparap sak menika Wasi Jaladara menika anggadhahi pusaka pusaka ingkang tapi ingkang nama Nenggala kados-kados mekaten sinuwun inggih menika kedah saged kula regem kalian paduka menawi kados mekaten sukaripun dherekaken tumuju wonten grojongan sinuwun sumangga pacak baris
nyaman etan ewaya ing pambuti harap ngetan ora tahan yen tan melu anglakoni kaya katuman melek kaliran wekasanipun dilalakar saning Allah bejo bejone kang lali masih bejo kang eling lawan waspada.